panjenengan Bapak Sono Keling. Heeh, Pak Lurah. Songsong Agung Desa Tunggur. Heeh, lan kathah pokoke lepat. sing kepareng rawuh para sepuh sing lenggah bengi iki. Kathah lepat kula nyuwun pangapunten, Pak. Badhe nyuwun pamit. Nggih. Kene matur nuwun lho, Truk. Nggih, Mas Gareng. Dole Petro. Petro. Truk. Nggih, Mo. Iki mau tembange wis rampung wae. Sampun, Mo. Nggih. Nggih. Mo niki lho, Mo. Nggih. Petro temriku. Nggih. Tancepno dhewe. Kowe timbang diceluk tancepno. Kok elami. Kowe kok selak diceluk. Bagong. Pak. Keluargamu kabare piye, Dolit? Alhamdulillah apik, Pak. Ya, kowe rene mau nunut karo Petruk. Nggih, bareng. Ya ngene ya, Dolit. Bagong. Iki ana lelagon tembang sing urung diaturake Podang Kuning. Nggih, ya. Yo nyambut gawe kuwi kudu tanggung jawab. Wis bacot pamit ki. Ayo tak dung tak yo le. Yo tak dung tak Podang Kuning. Ayo kowe. Panyuwun. Ayo. Bagong endi? Bagong endi? Aku ki jagongan karo kowe. Ayo. Ora apa-apa kowe. Oh, wis dilunasi iki. Ora. Ayo tak dung tak. Kendake Jawa kuwi lho. Nena. Asik. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran golek sing tak sayang. Ngobrol mikirankan ku golek. Padul ta. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Pangapunten, Pak Sono Keling badhe ngersake lagu napa, Pak? Monggo apa? Punika pupul adicara mirunggan, Pak. Monggo, Pak. Punika tasih wonten wedal ing gara-gara, Pak. Monggo, Pak. Kuwi wong nonton nek ngapa kuwi? Lah ngapa kok wong nonton ki? Lho, kowe iki dadi apa? Arep bales dendam sih. Gara-gara rabar aku ngono. Mas. Nyun sewu urung kenalan jenengmu asli. Mas. Alah, lah kok lunga tenan? Jabang bayi. Glondor.
Bumi gunjing langit kelap katon Lurginin jangger sang mawe kandrung Saparang tinuluwoke remoyak mayik jagat dewa Bathara nyata mustikah ning jagat ingkang praptana ing Indraprastha Raden Paduka pun kaget ampun was kelawan sumelang kula menika begawan silih warna pujangga agung wonten negaring Indraprastha Raden Maharakhina sumebang wang karana katinetraning ukarapuh sabtaning kokelo ringkanika sageten kekitunganing konglir papetak ing ayamono sumungkem pangabekti kula katur peremban inggih kula tampi dumawaos sami-sami Raden ketang tresna kula dhateng Paduka Raden ingkang andarbeni jiwa luhur titi kalenggan kula badhe peparing dhateng ngarsa jengandika wujudipun watu timpuru kalawan lisah jayeng katon Raden gunjing langit lap katon lerkinin cangri sang mawe gandrung guna katiasanipun watu timpuru lisah jayeng katon menawi to dipun olesaken wonten ing alis Paduka badhe sumurep bangsane lembut dening watu timpuru menika kangge hang lebur bangsane Jimtri Prayangan Raden titi kalenggan menika sampun wancinipun gumantinipun jaman ingkang kebak ing kanugrahan inggih Paduka Pandhawa sakabang Raden monggo keparang wanampi Raden kula namung meling dhateng Paduka keparang mbiyantu lekas sedya ingkang raka ingkang titi kalenggan nembe nandhang katriwandan Raden ngestawaken sang Pramban Amang suri carya sing ngajengan nggih Raden Bratasena ingkang lagya katriwandan.
dina iki aku bakal prasopo. Sapa wong sing iso nulungi aku? Yen to lanang bakal ndaku sedulur Sinarawedi. Yen to wanita bakal tak pek bojo nganti selawas-lawase. Kocap katarita daya mangkono. Ngumandhang ana ing wana prasapanira Raden Bratasena. Kocap ingkang nembya milang-miling wonten tepes iring ing wana. Anenggih putri ing Pringgondani. Kiya miyak parang gegumpul mrepeki papan dono ing swara. Wah, iki sapa? Kula penarimbi Raden. Kaya rimbi inci. Napa kepareng menawi to kula mbiyantu dumateng Lekasedya Paduka Raden? Kuwal saking panandhang menika Raden. Yen pancen kowe bisa tulung ana aku. Nanging menawi kula nulungi dhateng Paduka mboten cidra ing janji. Bratasena satriya ora bakal lincap ing janji. Matur nuwun Raden, monggo sampeyan nyuwun dumateng para banipun Gusti Kang Purba Jagat Raden sesarekan kaliwan kula. Ya Raden. Oh. Timbarang padane Rawa. Wah! Raden! Raden Bratasena! Oh! Iki ana bocah wadon sing bujung-bujung karo anakku Bratasena. Kowe sapa? Nggih sang ibu. Kula menika wau penarimbi saking negari Pringgondani. Apa sababe Arimbi?
nganti kowe mbujung kelawan anakku Bratasena. Kepareng matur lepat nyuwun Gong Samudra Pangasama. Yen kula mbujung dumateng Raden Bratasena. Karana Raden Bratasena cidra ing janji sinten kewala ingkang saged manulungi dhateng Raden Bratasena menawi to kakung badhe dipunanggep sedulur Sinarawedi menawi to wanita badhe dipun dadosaken garwanipun. Kamangka kula ingkang saged mitulungi sareng Raden Bratasena nyuwun dhateng wujudan kula. Kamigilan ibu-ibuku. Kula sampun tresna kaliyan Raden Bratasena Kanjeng Ibu. Harimbi. Bratasena ora gelem marang jeneng para merga sangka wewujudanmu. Mantya kang dadi pangocapku kanthi aji tunggal tanpa lawan. Sira Harimbi Sulistya ing warna. Oh. Malatining lutira kawang-wang kekono bangsu merat kasrepaning Gusti. Harimbi wonten tinimbalan dawuh Kanjeng Ibu. Iki sapa? Iki Harimbi mau. Kowe sida gelem apa ora Sena? Wah, yen ayu kaya ngono ya aku gelem. Menawi mboten purun kula inggih purun. Cangkemmu. Nggone kakang ya arep gasah bae. Sena, dina semengko tetep ana marang jiwaning kasatriyanmu. Kowe dhisik rampungna pakaryanmu tetep Harimbi dadi bojomu selawas-lawase Sena. Yo, yen ngono tak babasane alase.
yaning talaga kadilangit ambang tanpa wulan upamaneka lenang noloyo kusumaya sumawur kadanging pun Kakang Yayi Dandun Wacana. Wah. Yudhistira kakangku ana dawuh mopo? Kelawan Yayi Kumbang pengali-ali. Kelawan kadangku kembar Yayi Sumarapa. Gusti Kang Amraba kawasa wis paring sasmita kelawan pun Kakang. Lamun to Indra pasta dina semka kudu ganti keraton Kencana Yayi. Lang-langing triya mangu mangungkung kantuan reman lelena tanpa kanin yang resit ya utama. Wah pancen bener sing dadi kandham Yudhistira kakangku. Iki mau mentas wae ana sawijining pawongan ngakune jarene panenggak ing Pandhawa jenenge Bratasena kumawani mbabati alas mentani. Yen to pancen kaya mangkono Yudi, yen pancen para Pandhawa resik atine, dina semana pantes lamun to nglenggahi marang Indraprasta. Nanging yen Pandhawa pancen ora suci lair kelawan batine, ora nindakake marang darmaning urip, pun Kakang dhewe sing bakal paring pidana Yayi Hayu. Kaya apa wujudaning Pandhawa Hayu, bab kakangku tak derekke.
gonjing langit samudra katon loregen jangre sang mawe gandrung jagat dewa bathara mangestungkara wayah jagat iki sapa yen sira sang Prabu mitambuh iki sada dwija kangko apa to sababe dina semengko kumawani mbabati marang aras marantani apa ora ngerti lamun to iki karatoning para jin Sang Prabu njaluk pangapura sing gedhe Sang Prabu nggonku mbabati alas karana wantuk palilah saka Nalindra ing Wirata Sang Prabu Masuwawati kamangka Gusti sing gawe urip gelar jagat iki mau supaya mat sinamatan ing antaraning manungsa kelawan jin padha-padha nembake darmaning kauripan Sada Deja kangka pantes lamun ta sira pinangka dadi Nalindra ana ing Indra Parasta nanging panjenenganing sun bakal nonton marang jagating Sada Deja kangka yen to pancen reget Sada Deja kangka bakal tak kisah dina semengko nanging lamun to tekad wanggonmu mbangun marang wana wisa marta waras merentani iki tumuju marang karahayoning urip bakal ndak ayomi aku sakadangku kang sagok ngayomi marang para Pandhawa tontonan jagatku Sang Prabu kangka pantes lamun ta sira pinangka dadi Nalindra suci lair kelawan batinmu tembus tekan ati lawan sanobari mula pantes lamun ta panjenenganing sun sesandingan marang jeneng para ngayomi marang sira nanging aku titip marang jeneng para jenengku ya kuwi Sang Prabu Yudhistira nggonen ya kangko